Ayo cah, sinau panggonan wisata Kutha Semarang. Sawijining ana tugu muda, panggonane ana ing tengah kutha. Tugu muda iku lambang kanggo mengeti anane pertempuran 5 hari ing Semarang. Ana uga panggonan bersejarah sing arane Lawang Sewu. Lawang Sewu iku panggonane ana ing tengah kutha, adep arep karo Tugu Muda. Nah, Lawang Sewu iku nalika semono kanggo kantor kereta api utawa sepur. Nah, sawijining stasiun ing Semarang ana sing jenenge Stasiun Tawang. Nah, ana uga sing diarani Kota Lama. Nah, ning Kota Lama iki akeh panggonan-panggonan tuwa, panggonan sing bersejarah, ya, sing nalika samono dienggo kanggo perkantoran dagang. Nah, cah, Kota Lama iki kalebu panggonan wisata sing akeh para wisatawan domestik uga turis luar negeri sing padha moro, ya, padha ndelok bangunan-bangunan tua, towo bangunan bersejarah. Ah, ana uga sing arane Gereja Blenduk. Gereja Blenduk iku sawijining gereja peninggalane Walanda, jaman Walanda. Gereja iki, ya, utawa Gereja Blenduk iki kalebu panggonan wisata sing disorot para wisatawan domestik utawa luar negeri, ya, kanggo tujuan wisata. Bos sing arane Kretek Berok. Nah, Kretek Berok iki ing ngisore ana koyok kali. Nah, kali iku sing ngubungke jalur perdagangan antarane laut jaman Walanda. Cah, iki simpang 5. Simpang 5 iku uga dadi sasarane para wisatawan domestik utawa luar negeri, ya. Amarga simpang 5 iku panggonane ana ing tengah-tengah kutha utawa pusat, ana ing cedake pusat perbelanjaan, ya, ning kono akeh mall utawa supermarket, swalayan, hotel. Nah, dadi gampang yen para wisatawan padha teko ing Kutha Semarang. Nah, yen iki cah arane Museum Mandala Bakti, ya, panggonane ana ing ngarepe Tugu Muda, ya, antarane Tugu Muda lan Lawang Sewu, seberangan. Nah, iku mau cah saperangan panggonan wisata ing Kutha Semarang. Sejatine isih akeh panggonan-panggonan wisata ing Kutha Semarang. Oke. Nah, matur nuwun.